Syahadati Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa dzurriyyatihi wa li hadratil bila fadlan tasyaq wa li hadratil bila hadir Muhammad al-Ghazali al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Waqala Ibnu Abbas. Bismillahirrahmanirrahim. Waqala lan ucap sapa Ibnu Abbas. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lau anna qatratan lamun setuhune sak tetes minazakum saking zakum ini diterangkan tipe pakanane wong ahli neraka kobat susah sing welet sing dilak nanti malpunah wete itu welet iku dilak nanti iku pakanane wong sing ana ing Fasyaribu na'alaihi minal hamim fasyaribu nasur nak kuih dari wong ahli neraka. Bismillahirrahmanirrahim. Minazakum saking dua zakum ibu qadar netes apa qadrah fi bihari dunya ing dalem pira-pira laut dunya. Aksadat mongko merusak apa kotroh ala ahli dunia dengan atase ahli dunia. Dikawé Nabi saandene sak tetes saka buah zakum iku dilibatke ning lautan dunia, wong sing ing ana dunia bakal rusak kabeh mergo satu tetes dari buah zakum iku wae. Maknane kehidupan makanan yang kita konsumsi akan hancur karena kebusukan saka buah zakum itu wau. Ma'ayishahu ing pira-pira kehidupane ahli dunya bakal rusak kabeh kehidupan. Kalau sedaya ngerti efek radiasi dari bom atom, dari perkara-perkara sing ora apik iku jangka panjang. Kuwi ora sak donya, hanya sebagian. Nek nak zakum niki dilibatke sak donya kabeh bakal apa rusak. Yen wis ngono pakai panuli ku kepiye? Manutawi wong iku yang kuno ana apa to kang pakanane man iku dalika kaya mengkono zakum. Dawe Nabi pakai paman yakum muto'amu dzalik bayangno wong sak tetes dibagi ning donya sing gedene koyo ngene mawon rusak apa meneh sesuk kok ning akhirat sing gandaran iki ning neraka kok diopan mindah hawa ajur langsung ajur umur rusak kabeh. Pakai paman yakum muto'amu dzalik tafsirane saka ayat sing dhuwur sing jelasake bahwasane la akiluna min syajarin min zakum amalibuna min hal fasyaribuna alaihi minal hamim fasyaribu nasyurati. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan ngucap sapa Anas Ibnu Abbas itu ora sembarangan. Dawuhake mung dhuwur waqala Ibnu Abbas itu Abdullah bin Abbas itu anake Nabi. Abdullah bin Abbas itu seorang ahli tafsir. Selanjutnya waqala Anas niki khotib Kanjeng Nabi. Kecile ana sing ngomong umur 7 tahun, ana sing ngomong umur 9 tahun. Niku pun dereke Kanjeng Nabi.
Iku ning daleme Kanjeng Nabi dadi khatib juru latine Kanjeng Nabi. Jadi kesehariane Kanjeng Nabi Anas niki ngertos.Rilakune Kanjeng Nabi, dawuhe Kanjeng Nabi rata-rata rawi hadis sing paling kathah niku Anas. Anas bin Malik niki termasuk wong sing didhunake Kanjeng Nabi. Karo sinten iki Sayyid Abdullah bin Abbas. Ibnu Abbas nggih sami didhunake Kanjeng Nabi. Lan dungane ini Allahumma uhsu jawfahu hukman wahid. Sesuk nak jeneng duwe anak kabarukan kalau kapulan karo dungane Kanjeng Nabi. Niku donga. Allahumma uhsu jawfahu hukman wahid. Insyaallah sesuk anak sing kok donga niku niku sing langgeng gawang kok langgeng ning ngoten niku kok dongake kok demek kok ibu-ibune kok sebelumnya bakal jadi wong sing ngalim soleh-solehah nak lanang yo soleh nak wedok yo soleh. Orang jenenge tok sing soleh ning yo kelakuane kudu soleh. Orang mung jenenge tok sing solehah ning kelakuane yo kudu soleh. Ngono kuwi kok cerdase ra karuan pintere ra karuan. Tapi kudu duwe keyakinan sing omongan mantap. Kan donga kula nyasaya donga mantep ya ora bakal dumadi, ora bakal kedah. Wong ora duwe rasa kemantepan sing ning jero ati. Kaya bolak-balik tak critakake. Ono sekali santri sing njaluk ijazah Mbah Yene supaya nek iso mlaku ning dhuwur. Mergo santrine iki mau yakin yo iso. Iso mlaku ning dhuwur ben ijazah karo Mbah Yene karo guru. Tapi mergo gurune muncule ora mergo yakin, mergo kok takabur sombong ujug. Lho aku iki guru nek aku sing ijazah iku iso kok aku ora iso dijajah wayah banjir kelaku ning dhuwur banyu malah ora sida kelaku dhuwur banyu malah apa kek. Mangane napa kemantepan ning ati kuwi sing paling utama. Bismillahirrahmanirrahim. Makanya imane awake dhewe niku sing pertama. Iman. Syahadat iku nyekseni tapi dengan unsur hati, keyakinan ana ning awake dhewe. Rukun Islam sing pertama napa syahadat. Niku nyekseni, mengimani, kita mengimani. Padha rukun iman sing pertama iku yo antuk minabillah, iman marang Gusti Allah. Ini hal sing ana tingkah sing ana ning atine awake dhewe. Yen wis awake dhewe duwe kemantepan ning ati, engko lagi nglakoni ibadah sing berbentuk perilaku. Ana nawasa salat. Iku ra perilakune awake dhewe, perbuatane awake dhewe. Engko bar niku ana zakat, terus ana poso, ana ngelih napa haji. Tapi papat iki mau ora iso kula nyasaya nglakoni kanthi keyakinan mutlak tanpa didasari dengan keimanan. Makanya sing pertama rukun Islam yo syahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Iku kunci utamane awake dhewe. Nanti Nabi dawuhake man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Wong sing ngucap la ilaha illallah kanthi duwe keyakinan sing temenanan, keyakinan sing diwujudke nganggo prilakune sing apik, nganggo amaliyah sing sae, nganggo ibadah yo bakal dakhalal jannah. Dadi kuncine surga niku asline mung diwehke gampange ra karuan. Tapi awake dhewe kadang itu wis ngerti kuwi apik, ning kadang tetep bisa dilakoni. Lesal akil, ora diarani wong sing berakal. Man ya'rifu al-khaira wasyarra. Ora diarani wong sing berakal mung sing ngerti apik karo elek. Oh iki apik, iki elek. Iki roti, iki belek. Iki roti, iki duren. Iki banyu, iki geni. Ora mung sing iso bedake niku tok mboten. Iki lesal akil. Ora ngono kuwi. Lah sejatine wong sing berakal ki sapa? Walakinnal aqil, tetapi ini wong sing berakal ku sapa? Man ya'rifu al-khaira fayattabi'u. Wong sing ngerti apik
ditutke dilakoni. Oh iki apik ngaji, dilakoni. Oh iki apik jamaah, dilakoni. Oh iki apik sholawatan, dilakoni. Oh iki apik sedekah, diajari sedekah, dilakoni. Kuwi wong sing berakal. Soale wayak riful syarra, wayak riful syarra, payatajannabu. Lan ngerti wong kuwi perkara sing elek didoi. Wayang ngaji kok malah ngomong karepe ngerti loh iku perkara sing ora apik ning didoi. Nek isih dilakoni berarti termasuk awake dhewe ora wong sing berakal itu tidak hanya untuk membedakan mana yang baik, mana yang buruk, mana yang hak, mana yang batil, mana halal, mana haram. Bukan seperti itu. Yo kadang ngono kuwi akale waras ngono kuwi bedake sing halal kuwi haram ngerti, ning sing haram tetep dilakoni. Sing halal malah ditinggalke ora dilakoni. Lha kuwi berarti ana akale ning akale ora digunakake. Yo model ngoten niku. Banyak ning awake dhewe ning sekitar awake dhewe iki duweni akal, ning akale ora digunakake kanthi temen. Karena sering disebut Gusti Allah afala ta'qilun. Apa kuwi ora iso diomongin? Afala ta'qilun. Apa ora iso duangen pikiran iki diguna. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan ngucap sapa Anasun Anas, qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Irghabu demenung utawa seneng sapa sira kabeh fima ing dalem perkara. Rohiba kang seneng ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah. Kowe do seneng marang perkara sing ndadekake Gusti Allah seneng. Awake dhewe ngertos bolak-balik didhawuhke nang Al-Qur'an. Innallaha yuhibbul muhsinin. Gusti Allah kuwi seneng wong-wong sing apa apik kelaku wane, ora apik raine to ning apik kelaku wane. Bagus ayu kelakuane ora apik padha wae. Bagus ayu ora tau sembahyang, ora tau ibadah, lah nek gawe apa? Bagus iki nek gawe apa? Sugih ning ora apik kelakuane, ora apik karo seserawungan maring tanggane, ora apik karo keluargane, malah bodho donya ning ngancurke awake dhewe. Makane didelok Gusti Allah kuwi senenge maring apa? Seneng maring apa? Inna wa yuhibbul mutatahhirin. Gusti Allah kuwi seneng maring wong-wong sing dosa suci dijaga keresikan awake. Keresikan lingku nanging aja brangeti 2 dina 3 dina kok brangeti men ora adus. Kuwi berarti ora iso kula njasa nglakoni perkara sing disenengi dening Gusti Allah. Inna wa yuhibbul mutawakkilin. Gusti Allah ki seneng maring wong-wong sing bertawakal pasrah maring Gusti Allah. Dan iku wadah Al-Qur'an didhawuhake perkara napa sing dadekake awake dhewe bisa lagi dening Gusti Allah. Jadi nek maca Al-Qur'an iki diangen-angen aja maca tok. Ditingkatke. Maca niku wong sae ganjarane wae raka tuan. Wong sak huruf saka Al-Qur'an sing awake dhewe maca niku ganjarane 1 huruf 10 kali lipat. Itu enggake aja mung maca tapi yo diangen. Nak wis berarti angen-angen, ngerti tujuane, ngerti maknane, ngerti kekarepane napa sing dikarepe dening Gusti Allah, berarti angen-angen, yo dipikir, aja mung diangen-angen tok, kudu dipikir. Nak wis berarti pikir, yo kudu dilakoni. Nak wis dilakoni, yo kudu dadi kebiasaan. Jadi ketetapane awake dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Wahdaru lan padha wedya sapa sira kabeh. Wedya maring perkara-perkara sing ndadekake Gusti Allah bendu, sing ndadekake Gusti Allah niku nurunake siksa, nurunake azab. Gusti Allah ngazab iku ora ngenteni ning akhirat, ning donya nurunke azab ya saged. Wa khaufu lan padha wedya sapa sira kabeh na ing perkara. Mau wafa kang medhen-medhen kum ing sira kabeh sapa Gusti Allah. Bi kelawan min azabihi saking siksane Allah.
Wa iko bilang tatrapane wa tatrapan yo padha siksa. Wedya maring perkara sing ndadekake Gusti Allah nurunake siksane, Gusti Allah nurunake azabe. Gusti Allah nglaknati maring perkara. Wa min jahannam lan saking neraka jahanam, wedya maring jahanam. Dilengke dening Imam Al-Ghazali. Wa khafu ma khawwafakum Allahu bi azabi wa iqabihi wa min jahannam. Fa inna ukrana sunne kelakuan ibu laukanat lamunono. Ibu laukanat lamunono apa kontroton sak tetes minal jannati saking swarga. Ibu ma'akum ing dalam sartane sira kabeh. Saandene sak tetes kenikmatan saka swarga iku tumiba ning awake dhewe ditibake ning donya. Fidunya ing dalam dunia, fidunya kum ing dalam dunia kabeh. Seandainya satu tetes kenikmatan surga itu dijatuhkan hanya satu tetes, orang dibujuk boten mung sak tetes saka kenikmatane apa swarga. Alati antum kang utawi sira kabeh iku fiya ing dalam dunia kum tiba mungko dadi wangi utawa apik apa dunyaku apa kotroh iku wae tiba mungko dadi wangi utawa apik apa kotroh dadekake apik apa kotroh ing dunyaku mung sak tetes kenikmatan swarga tiba ning donya niki kabeh bakal dadi apik dadi wangi kabeh ora ono nganggo perkara-perkara sing ora enak. Ora ono keringet kanggo ora enak, ora ono anggo sampah ora enak, ora ono nganggo belakang sing badhek oleh boten enten. Saandene kok mung sak tetes swarga ditibake ning donya. Lakum maring sira kabeh. Walau kana lan lamun ono apa katurun sak tetes minan nari saking neraka. Saiki piye? Nalikane sak tetese neraka iku ditibake ning donyane awake dhewe sing awake dhewe tak sugeng urip ning donya iki. Minangkare saking neraka ma'aku minggu dalem sartane sira kabeh fi dunyaku ing dalem donyamu kabeh. Lah nek mau kan ning dhuwur ditawake bakal dadi apik kabeh bakal dadi wangi kabeh. Nak sak tetes saka swarga. Saiki nak sak tetes saka neraka iki alate antuk kang utawi sira kabeh iku fiha ing dalem dunyaku. Kobifan mongko dadi welek utawa ngelekake dadekake elek apa kotor ha ing dunyaku alaikum ing atase sira kabeh. Nek sak tetes neraka ditibake kabeh dadi elek. Pemandangan sing nyenengake dadi elek, ora nyenengake. Perkara-perkara sing indah sing jadi agama lain dewi bunga yo malah jadi agak ora sido bunga ora iso nyenengke perkara ketimbangan sak tetes saka neraka. Maqalalan ngucap sapa Abu Darda ya Abu Darda kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pripun dawuh Nabi ngene iki yulqa titibake ala ahli nari ngatasi ahli neraka penduduk neraka apa alju'u luwe itu apa ngeleh. Jadi dawuh Nabi yulqa ala ahli nar alju. Wong ahli neraka iki ngeleh kabeh. Awake dhewe ngrasake urip ning donya iki nak ngeleh kuwi ya berarti mesti ora kae. Apa-apa mesti nak babagan wayah ngeleh itu mesti ora nyenengke. Ora enak gawe terus yo ribet-ribet gawe meleh yo hawane watenge blilat-blilat karo bocah-bocah ngono iku meh apa-apa mesti hawane ora kepenak nek ngeleh. Ya padha ning neraka kuwi gawe meleh kabeh. Ning meh mangan ana ni pakanan sing ora enak, pakanan yo saka geni, meh ngombe banyu sing panas mendidih. Kataya bila sehingga kus bandingi apa cuk maing perkara gungkang utawi ahli nar iku bihi ing daleman minal adabi saking siksa. Tapi piye kula yen sedaya pahami wong ning
neraka sesuk digawe keleh kabeh. Ning sing dipangan ki ana ya siksa. Mangan wit jagung, pasar ibu nasur bal di ombenane ya ombenan sing mendidih sing panase ora karuan. Nah orang ngono ya mangane mangan sing nyeretake ning gorokan dadekake seret. Meng ngombe ya banyu saka geni kuwi mau sing mendidih kaya ngono. Ora gorokane ajure ra karuan. Nek mangan ngono kuwi ya mangane anane kayu sing sekori ngono niku. Ri ngerti ri nggih. Ri itu ya ngono kuwi ngori iku ya maknane ri kuwi mah. Ri kok dipangan mendah kaya apa? Gorokane ora kecantol kabeh. Sing jero ora katut kabeh. Protol kabeh. Ngono kuwi to engko sesuk mati diuripke meneh. Mati diuripke meneh, rusak diutuke meneh, dijur meneh, rusak meneh, dijur meneh. Ini gak boleh orang kok nyesri bayang larane raga. Nanti bayangnya sing wedok-wedok ngono nggih. Ya resiles. Rajang-rajang, jangan rajang-rajang bumbu-bumbu. Tangane kena besok loro napa mboten? Tangan kena besok loro. Ngono kuwi ya sak goresane wesi sing ana sing ning donya. Urung wesi sing ning ana ing akhirat. Kuwi ngono kuwi loro. Apa meneh kuwi kok terus mari terus dilukai meneh mari. Ditakoni meneh. Kok yo apa larane ngono iki? Bismillahirrahmanirrahim. Wayas kaji sunan uli ampe njaluk pitulungan sapa ahli nar bitoani kelawan mangan yo otomatis wong elek sing dipikir mangan, wong ngantuk sing dipikir kuwi apa wong kesel sing dipikir istirahat. Nak wong alim sing dipikir apa ilmu. Jadi beda-beda. Nah, wong ahli ibadah ya sing dipikir ibadah, wong apik sing dipikir perbuatan apik. Kira awake dhewe iki napa? Asline wong apik dhewe wong elek iki kacake sithik. Kacake wong sithik ora akeh kacake iki sithik. Dikalkulasi diarani wong apik, diarani wong sing apik kelakuan iki mergo luwih akeh nglakoni apike timbang nglakoni elek. Napa terus wong apik ora iso nglakoni elek ya iso. Apa terus wong sing apik ora iso misah-misah? Iso ya iso tepat. Wong meneh pinter ngaji kok fasih tajwide. Ning ora tegel cangkeme gawe bisa. Nek kon misah ya fasih temenan. Ngaji tajwid berang, luwih fasih karo wong sing misah-misah biasa. Ning ora tegel cangkeme dene ya mung bedane kuwi to. Lah nek wong elek iku dikalkulasike sing diitung kuwi luwih akeh ngamal eleke timbang ngamal apike. Ya mau ngono kuwi tok kacake mung sithik. Kacake mung sithik. Bismillahirrahmanirrahim. Bitoane kelawan pakanan payuga sunan uli ditulungi sapa alunar bitoamin kelawan pakanan mindoriin saking kayu sing akeh rine. Jadi kayu pangan yo ngeleh. Jadi malaikat sing njogo ning neraka ngono kuwi yo pengerten. Kayak mangan kowe ngeleh pakani tapi kayu sing apa akeh rine. Nanti mau boten jenengan iki nak pengen ngerti jajalan dhewe. Tapi putri malu gitu. Tapi kan akeh rine jajalan dhewe. Wong kena sikil kena tangan dia larane ra karo anggo meneh kok pangan kuwi wis cilik. Lah nek iki kayu sing gedhe sing kodak. Bismillahirrahmanirrahim. Mendori ing saking kayu sing waken iki. La yusminu wa la yuhdiju. Otomatis la yusminu ora iso ndadekake lemu apa ndore. Ya ora iso lemu lho pakanan koyo ngono. Terus iki ora bergizi ngono kuwi lho. Ora ono gizi. Lan awake dhewe mangan ing donya ngene iki ra pakanan-pakanan sing bergizi. Lah kayu tur akeh rene. Ora ndadekake wareg malah ndadekake apa lho. Tapi nek ora mangan, lho kae. Ora mek mangan konone mung kuwi to. Lah film prajurit yo mung kuwi. Ya kuwi pakanan sing wis dicawisake gawe ahline rokok. Wala yuni lan ora nyobekake apa to'am dalam arti ya ora iso nolak
Yuni wala yuni mincu dalam arti ora iso dadekake ngilangke rasa ngelehi. Ya tetep ngeleh terus, ya terus yo mangan kuwi meneh ya ono ning kuwi. Ora ono liyane. Wala yuni lan ora nolak dalam arti ya ora nyugihake apa. Gore iku mau mincu saking ngeleh. Ya ora iso dadi wae. Wong sing dipangan ya kayu sing akeh dene. Wayas tabiduna lan amre jaluk pitulungan sapa ahlunar bitoani kelawan pakanan. Kalau pakanan sing liyane, nek ora gorek yo ndak rosah. Ndak rosah iku makanan sing dadekake seret. Kaya awake dhewe mangan sego sing perro ning gorakan nang serete raga lan utawa mangan roti sing dadekake rotine seret ning telak. Ning gorakan dadekake seret nak wong seret mesti hawane selak pengen apa ngombe. Bitani lawan pakanan fayuhul sunan ruji tulungi sapa alunar bitani lawan pakanan. Bitani lawan pakanan. La basaten kang duweni dadekake seret. Pakanan iki dadekake seret. Ning gorokane seret, ning telake seret, ning cangkem ora enak hawane. Mbok pengen ngombe, ya ngombene ya pasal ribu hasil balik. Ngombene ya saka nanak, saka jarang sing puangan ora karuan. Bayang guruna uli padha mutur saka ahlunar. Mutore iki ana setuhune ahlunar. Iku kanu yen ana sapa ahlunar. Iku kanu padha ana sapa ahlunar iku ya bizuna padha glundurake sapa ahlunar. Al-ghasasa ing sesek. Sesek dalam arti yo ora enak. Seseke ambekane nalikane mangan sing seret. Di dunia ing dalam dunia disurbin kelawan minuman. Iki wong mali rokok iki ngomong, dhisik kuno ki nate urip ning dunya kuwi sesek gorokane ambekane angel nalikane mangan perkara-perkara sing nyeretake. Bayas tayyuna nuli ditulungi. Bayas tazizuna nuli amrih pitulungan. Bayas tazizuna nuli amrih pitulungan sapa ahlunar. Bisa robin kelawan minuman. Bayar fa'u nuli munggahake ilaihim maring ahlunar apa alhamimu buan yo sing banget panase. Pengen ngombe mergo seretan mangan perkara sing seret, tapi yo pasaribuna alaihi minal kami ngombe yo barang saka banyu sing panas bikilalibin kelawan pira-pira gantol wesi bikilali bil hadi di kelawan pira-pira gantol saka wesi men ngombe yo ana ning kuwi pasaribuna alaihi minal kami. Orang ngombe kok ya serete raka dilema dadi belum ra gelem ngombe niku. Tor kombinan sing panas kuwi mau ana gantolan. Kaya wong sing seneng mancing awak-awak sing seneng mancing. Gantal ning dhewe mancing bentuke ngene iki lho. Lah gantolane ngono kuwi. Diombe ngono kuwi ana gantolan saka wesi. Gorokane ngono kalau mancing kok tarik. Tarik mengisor protol meneh rusak terus dibenekke meneh ngono meneh. Ora rampung ya dadi. Yo nganti kapan? Yo nganti sesuk, nganti sak rampunge pilihan sing wis dikasake dening Gusti Allah. Faedah dana kuwi dalem nalikane cerdas. Apa kilale min wujuhin saking pira-pira wajahe ahluna sawat mongko bakar. Sawat mongko dadi kebakar apa wujuhun pira-pira raine anggota kok jangkare kuwi mau jangkar sing gantol saka wesi iki kok nempel ning raine langsung dadi kebakar langsung kebrungot ngoten niku.
Keberokan di tempat udun ngono ora gedhen rasane panase raga ruah napa meneh iki keberokan wesi sing bulan-bulan panase ngono langsung ketekel ning mrene wis mbah rasane raga raga kaya dicos ngoten niku ngerti cos ngoten niku wesi dipanase langsung kuat karo kuwi metode untuk menandai budak zaman dhisik utawa digunakan untuk menandai kuda cara dhisik. Dadi wesi ngoten niku dibentuk misalkan apa pira jaran sing kepira diwanasi ngoten niku mati abuang berenang ngono kuwi terus tulang kali. Ya mesti gula ya padha sesuk dia rasake wong sing ning ahli rokok ngene iki. Masyaallah kaya luar biasa ngene iki. Wong serius ora iso bayangke. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'ila dakhala nuling dalem nalikane mlebu apa asyara minuman. Butuh nalum ing pira-pira wetenge alunar. Kok minuman iki mau wis mlebu. Ning weteng kota mongko pedhot. Apa perkara fi butuh kang ana ing dalem pira-pira wetenge alunar. Banyu kuwi mau sing minal hamim banyune sing kuwanase rakaman ngoten niku kok wis mlebu ning weteng. Perkara sing ana jero weteng rusak kabeh protol kabeh. Bakal protol kabeh khusus ejut lagune ora kuat. Pokoke sajur kabeh. Napa mawon sing ing jero weteng bakal rusak kabeh. Yo ginjel melu rusak. Pokoke jeroan ning awak niki bakal rusak kabeh. Bayang kuluna anak wis ngono kuwi bayang kuluna nuli padha ngucap sapa angguna. Undang sapa sira kabeh khazinata jahannam ing penjagane neraka jahanam. Kowe tulung undangke sing njogo neraka jahanam. Penjaga jahanam tulung kono mriki malaikat sing njogo jahanam khazinah jahanam iki malaikat sing njogo neraka jahanam. Kala dawuh sapa Nabi Fayat unan li padha undang-undang sapa ahlun nar. Khazinata jahannam ing Fayat unan li undang-undang sapa ahlun nar khazinata jahannam ing penjagane neraka jahanam. Ya kemudian kok tulung kula diringanake siksane. Pun larane wis ora ketang sedina ora apa-apa, bar iku disiksa nek ora apa-apa kula tak ngrasake laren berat. Anakku tegese padha ngundang sapa sira kabeh ngundang sapa sira kabeh robbaku ing pangeranmu kabeh yukhaffafu yukhaffafu aling ringanake sapa rob anna saking kita mbok tulung siksane kita diringanake yang ing sedina minal adabi saking siksa. Pun ora apa-apa pun, ora usah 2 dina 3 dina. Sedina kawon libur riyen. Ora usah libur, diringanke ora apa-apa. Diringanke mawon. Siksa. Payangulunane li padha ngucap sapa khazinah. Ya penjagane ya apa? Aulang taku ana ta ora teko ka ing sira. Iku tak tumeka kum ing sira kabeh sapa rusuluku. Pira-pira utusanmu kabeh bil bayyinati kelawan pira-pira perkara sing jelas kabeh. Dikene diece cara dene diwelehke diece karo malaikat sing jaga neraka kuwi mau. Awan tak rusulukum bil bayyinati. Lah tek kowe urip ning donya kowe diduduke perkara sing apik apa ora? Kalu padha ngucap sapa? Aluna balang nggih, ya mungkin to. Lah tapi tok lakone apa ora? Ya boten. Lah setuju. Ajarane sae kok ajarane Nabi niku sae, ajarane Rasul Nabi Muhammad sae. Tok lakone apa ora? Ngono. Lah tok lakone apa ora? Buruk. Malah ditinggal lagi. Cara ini dioleh-olehke. Lah kok kowe njaluk keringanan, lah kowe ning donya kae layang ibadah ning ndi ora ibadah. Wayahe salat ning ndi ora salat, wayahe puasa ning ndi ora puasa malah model. Nah, ngono ki malaikate sesuk ngono ki
meleng-melengke awake dhewe. Mbok tulung kula iki diringanke sesane mung sedina sanjang kene pangeran dan Gusti Allah. Ya malaikate malah ngece awake dhewe wong sing model ngono kuwi. Aman takutak iku ngurusuluku bil bainan. Dadi kowe urip ning donya tak yo entuk pituduh saka ajarane Rasul sing nuduhake bil bainan. Sing bil bainan jelasake bainun baina halalun wa haram. Jelasake antarane halal lan haram. Jelasake antarane sing hak lan sing batil. Makane yo ngomong kalau bali yo ngene. Kalau nuli padha ngucap sapa khazinatul jahannam Fatu mongko undang sapa sira kabeh. Wa ma du'aul kafirina utawi pengajake wong-wong kafir iku illa fi dhalal kejaba ing dalem nyasarake. Tapi malah sing kokon malah pengajake wong-wong kafir sing dadekake kesasar awak. Ya ngono kuwi. Wae nyembah marang Gusti Allah ora nyembah, wae poso malah ora poso, mergo kepengin karo kancane. Wae ibadah orang ibadah malah picer turu. Nah kuwi wa doaul kafir ning kowe kok malah menut karo pengajake wong-wong kafir. Kala dawuh sapa Nabi Faya kuluna nuli padha ngucap sapa aluna. Undang sapa sira kabeh malaikat ing malaikat malih. Ya sira nak ora gelem ora apa wis undange bosmu wae. Sapa? Malaikat malih kono padha ngene. Faya kuluna malaikat. Undang malaikat. Faya kuluna undang sapa? Faya kuluna padha undang sapa khazina. Faya kuluna ya undang ning malaikat malih. Ai malikan itu makhluk. Ayat unang uli padha ngundang sapa khazinatul jahannam ai malikan ing malaikat malih. Akhire diundangke malaikat malih. Khazinah jahannam ya bisa bawani malaikat malih. Malaikat malih iki sing jaga neraka, sing ditugasi. Memang tugasnya jaga neraka. Kaya kuluna uli padha ngucap sapa alunar ya malih kowe malaikat malih. Liam di mesti angge lain ing ngatasi kita sapa buka pangeran sira. Malaikat malih pangeranmu iku wis mutuske aku manggon ning kene. Liam di alena buka apa pangeran wis panjang ngetekke aku koyo ngene iki terus disiksa ngene iki terus. Pola dawuh sapa Nabi. Paya jimbunulin jawab sapa malih. Rum ing ahlunat innakum setuhune sira kabeh iku mangkifuna padha tetep abadi sapa sira kabeh. Ya kowe manggon ning kene tetep selawasi nganti rampung anggone nyeksa awakmu nak wis kudu wancine menduweni keimanan marang Gusti Allah bakal tuntas. Jadi walaupun nawai dhewe sesuk wong sing ahli neraka keimanane mung sithik mung sak bobole wiji ngono kuwi tetep dintas saka neraka. Mergo duweni keimanan. Dan nikmat sing paling luar biasa damel kula sedaya nganti sak kene iki nganti gedhe ngene iki kuwi nikmat apa nikmatul Islam wal iman. Nikmat Islam lan nikmat apa iman. Nikmat liyane kok kuwi nomor piro? Jenengan sing paling utama kuwi nikmat iman lan nikmat apa Islam. Awake sehat iku sampun. Sehat kok nek ora duweni iman, ora duweni Islam pindah kaya apa uripe. Sugih ora duwe keimanan, ora duwe keislaman kaya apa uripe. Keluargane wakeh, keluargane beranak wakeh ra karuan anak turune akeh ning iman Islame wis dicabut dening Gusti Allah kaya apa susah. Awake dhewe nikmate babagan boro donya nyenengake ning ora duweni rasa iman, ora duweni rasa Islam kaya apa susahe kula jenengan sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Mangkifuna padha tetep manggon dalem ati ya abadi sapa sira kabeh. Kala ngucap sapa al-Anas
Unbitu diceritani ingsun ana baina du'aihim sedune ku ing dalem antarane dongane utawa penjaluke ahluna wa baina ijabati malikin kan ing dalem antarane nyembadani ning kono nurutine jawabine malaikat Malik iya ing ahluna alfa'amin ing dalem 1000 tahun. Bayangke jaluk ngono kuwi mau wong alim rokok jaluk keringanan takok maring malaikat Malik apa aku selawase ning kene ngono kuwi takok dek saiki dijawabe kacek pira iki 1000 tahun. Berarti menanti sesuatu yang belum pasti. Wong awe dhewe takok ora dijawab langsung mantul. Rasane ra karuan dene apa meneh iki takut dijawabe ijabai jawab ini ngenteni 1000 tahun. Kala dawuh sapa Nabi wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.